Indonesia. Sowan lumantar Campursari Panji Laras Indonesia. Yo kene cah telu meneh gak apa-apa. Rambutnya basah. Depan. Oh
setunggalang tari menika tari pambuka saking paguyuban Seni Dolalak Putri apa nak jenengane? Hei ya asola mukalah lela asrafi gapuro rahim ita loha gapuro rahim ya asola mukalah nabi ya asola mukalah rasul lela asmahi gapuro rahim inna allaha gapuro rahim aku amo sarung kalungan aku amo sarung kalungan sing sumun sing rupa biru sing sumun sing rupa biru siap dadi Marmoyo dasar bagus kemoronyoto Raden Marmoyo dasar bagus kemoronyoto dasar sakti dasar
mono kuno Bambang Jemati Raden Arjuna Bambang Permati Raden Arjuna ngalurung perang maring Astina sampun dangu alipur kula sampun dangu alipur kula Sekar taji Candra Kirana sira insan di Bali insan di Bali ono di Balono Sari ukur muyo Uden Sari sesupinge kalian kembang selase sesupinge kalian kembang selase sesupinge kalian kembang selase para santri lan para wali. Sing dadi meneh para nak. Iyo. Saking kanca-kanca jaman kalipur Panji Laras. Atur ya song, para
ngalire yen ngalire sekira-kira yen ngalire sekira-kira sing dilire ora rumangsa ora moyo menyai kunen sari ora moyo anyai kunen sari sesupinge kalendang kepaselase sesupinge kalendang kepaselase sesupinge kalendang kepaselase tulalane para satria para mati piye dadi kodong es Hah? dadi para Iki dadi wong gemblung. lah danyang endi Iki lambeku kok semrawut ana apane? lah ki sing mbok-mboke apa Hah? sing leboke sajene Eleke iin ki mau. Duh, kowe iki nganu oyo apa metu kok. sajene saka sapa sajene no Hah? sajene saka sapa Seko iin ki mau Alah. dibedolke apa aku ya ora ngerti mbuh ki apa kok. Alah. Nah, ora apa-apa sing penting mareni. lah Sing penting mareni ya. Iya. Wes Mari mari ya, to. no? Mari urung. Ya orang mari aku. Oh, Iya. ini mendem, iin mendem. Ora. iya arek diplah ora kowe Ora sak ora medem. Dino iki ora oleh medem. Ya. Pasti mendem pasti dan tung dah. Yo. jajal jalan ke pange esti men mendem ya setitik kepareng kangge pangganggipun para tamu nggih komentar sedaya pangdaya Si mendem. Ya, yuk Hey! Sarinade, putri Sarinade, putri Suri, sang pujaan Dewi. Tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sarinade. Delok takoni, ditakoni. Takonono nak jaluk apa nak kelebon Nuwun apa sewu. Niki kalian sinten nggih? sing rawuh sapa nak Sing rawuh sinten? Aku bayi kene bayi bajang. Oh, bayi bajang. Alah, Bajing yo- kok bajang? Bajang kok bajing? Walah, niki kersane pripun? Karepmu piye? jaluk apa nak Aku arek goleki bapakku miyen kok nggo aku. Oh, bapakmu. Waduh, kok Wis, golek ini kene. Terus bapakmu ki sapa? Pak Yus. Pak Yus. Walah, sapa? Pak Yus. di Pak Yus. Pak Yus. Niki napa enten Pak Yus? Oh, nggih, alah. Sapa, no? Iki piye iki? Bayi bajang goleki bapakane iki. Dikenake. Walah, ditabui. Ayo digoleki Ayo, bapakane. ditabui bapakane, digoleki, Ayo, ditabui. Walah, Pak Yus pripun iki, Pak? Putrane Ya. kok madosi. Ayo, ditabui. Hei ya os Mami nyanyi. Oh, lali. Wis kepanggih po urung? Bayine senenge ra omong. Wis kepanggih po urung? Piye-piye wis ketemu Bapak? Alah. Ndi nak? Tumbas engkek-engkek, Pak. Yo nak. Bapak kok biyen gua aku Iya, sih, Bar. Pak. Wis masuk purung bar. Pak anak duwe anak, mangkat sekolah kan duwe sangu, Pak. Iya. Wes, iki bapakmu larok kerja, kowe gek ndang Bali ya. Lah kok emah larok njaluk apa? Nanti sangoni bapak. Bayo. Bapak sangu, Pak. Lah larok disangoni larok Bali po. Tembang ana jajal tembang ana kok ora sangoni ya nak. Wis salim. Pak. Ya. Pak Jajal. terus pundi lho, Pak?
Ayo ditabuhi ya. Sang sekolah. Ayo. Ayo Mas Heru. Asik. Iya, iya. Jaluk apa nok turut ana nok? Jaluk apa nok turut ana? Ayo. Nggih, syarat marine apa? Pak D iki. Karo Pak D. Pak D Pak D Untung. sapa? Pak D Untung. Namanya Pak D Untung Bimoli. Pak D Untung Bimoli. Bibir monyong 5 cm. Alah kok ya ngerti ta bocah iki lho ya kok ngerti ya. Awasno. Aku jare mamaku iya kan. Iki dos pundi Pak In? Kok langsung supados nyepeng mie. Nggih. Oh, nggih, bandine njaluk sangu apa? Nyuwun sangu. Nyuwun sangu apa, Mak? Sangu apa? Sangu apa? Nek mamaku sangune duit. Duit. Kene cah cilik kena duit mulangane sapa? Mulangane mama. Oh, biyen nganu apa? Dak sekolah sing nganu mulang Pak Narto. Lah sekolahe biyen nanti. Belas mama. Iya lah, ya. Apa? Aku main guyon kok. Duit ora, guyon ya kebenaran nek guyon ngono. Lah nek guyon aku ya main guyon nek ngetokke dompet ora tenanan kok. Ora oke iki dana kenakalan sing tak resepke kene iki. Kene iki wae kok donggo gawe tuku ngene ya. Asuhun lho, Pak. Nah, iki tunggale engko aja dicakke mayeng-mayeng. Mari orang. Aku ki mau ngapa to? Aku kok entuk duit to iki? Alah kowe kira krasa apa piye mau mendem. Aku ki piye to mau ki? Aku masa ujug-ujug diparingi duit ning Pak iki. Aku ki jane duwe kancaku ki jane isin. Lah sindene macak ge anu e. Apa garong. Tenan, aku ki mau mendem to. Aku ora krasa lho tenan iki lho. Tenang wae tak tambahi. Yo nak ngene ki aku isin lho, Jo. Ora isin meneh nek ora mari malah isin meneh. Iki wis sesuk meneh nek aku mendem mbok dilokno. Oh, wis tenan wae meneng wae terus. Aku yo isin nak wae. Ora sak isin-isin ki. Kondorke wae apa? Ora tak lah. Ya. Tapi nek maksa kok. Oh, mboten kersa mungkin. Ora arep. Oh ya kebenaran. Mas Haris niki mau pengasanipun Bapak Narto ngresi Mas Untung ku nyumbang aku ya arep nyumbang ora kang sithik ya wis dawuh niki karang ming sithik le nyumbang tak tambahane nggih di ngono Mas di palaranke tak nganu panggone ngamboro ngawang-awang ngono ki ya bukan nyepot nu gawe ya siap Pak Untung menika keparing